Ben mulai. Cekli tak tak angkat ae wae temen kulo cekli. Aja diangkat wae bebase. Kowe Wak bebase. Itu mancep wis Pengalaman Aksan Pidung gane Pak dia. Wae. Gede. Ora apa-apa. Nah wis ben gersik. Kok wedi. Ya wis. wes kandas. Beno bek sik. Es. Oh. Wis. Wah, ya nek. Eh.